Desa watese desa Kuningan anu Jatinom ngendi antarane sing gak Jatinom ya kuwi lho darani mikot ning kono. Ora Gebang enggak. Tanan kulon kabupaten Indah Jisuk budale kok kono. Misale Tanim. Ngomong burine Pak Jisuk iki popane iki duduk anu wis duduk kota. Dadi kok kono iki kena umroh ngoten niku. Nek wong ning jero ya kudu metu dhisik. Nek wong jaba ya sebenarnya kondi dhek budale ngoten nek kondi iki ngoten. Lah kan kula nganggap ini kaji gak apa-apa. nggih. Mereka dulu kadane nek kan jero ya kok kan utama tuh kan ngarai. Aku mbiyen mikat pertama teko iki ke Madinah soal. Lah nggih, dalane mereka liwat kuwi. Ini rek, harus suami dong sih. Umroh pokoke tanah halal kuwi kena tinggi. Saya wis itu ya. Nun sewu lha niku pada saat kloter kedua itu kadang-kadang tempat Engko ae, engko ning kene. Engko ora teko gen ihram umroh itu kan medal teng tanah halal. Nek kalih teng ihram haji mboten sami Pak iki. Ngeten lho Kang. Mikote Kok wonten Pak engke? mikote haji. Kaji wis nang anu itu kok budale nggone ini ngenteni mingkinge niku. Sing diwaca wae makani wae kok. Ya, lanjut. Di hajin wala kiran memang. Untungnya wong setahun haji kan ronrah nih. Heeh. Kalau haji yang gerambyang tok. Wa yukhrimu biha bi khabari sahihaini innahu sallallahu alaihi wasallam Alaihi. Aisyah ba'da qada'il haji ila tan'imi Enggak padal ya. fa tamarat minhu. Wah, lebih dari Khusus ada sing itu nanti. Dan orang tersebut, orang yang pengen umroh itu ihram berdasarkan ihram dari tanah halal. Dasare hadis Kanjeng Nabi bahwasanya Kanjeng Nabi niku memerintahkan Dewi Aisyah setelah melakukan ibadah haji untuk menuju Tanim. Setelah haji mau umroh, Dewi Aisyah diperintahkan untuk menuju Tanim dan umroh dimulai dari Tanim tersebut. Wa Tanimu aqrabu atrafil hilli ila Makkah. Ini banyak cedek dhewe. Adapun Tanim itu adalah suatu tempat yang paling dekatnya tanah halal menuju ke Mekah. Tanah halal paling dekat niku adalah tanah Tanim. Falau lam yakun al khuruju wajiban lama amaroha bihi lidhaikil waqti bi rohiril haji. Seandainya apabila keluar ke tanah halal itu tidak wajib, maka Kanjeng Nabi tidak memerintahkan Dewi Aisyah untuk menuju Tanim. Karena apa? Waktu kaki sangat pendek. Waktunya haji sangat pendek. Ini pun ada tasawur yang kalau lidhaikil waqti bi rohiril haji ini. Kalau barang Pak perintah itu kan seperti kaki abdal kaki wis mepet. Padahal cara le ada yang iki wis cedhek kae kudu kon budal nek ora langsung niat kok tengah istilahnya kon jero Mekah enggak kudu kon teko mikot. Kon nek tanah halal. Cara budal wektune wis cara surat wis cedhek. Orang tunggal Niki ilat ceritane wajib metu anu jadi mengambil keputusan bahwa orang yang ingin umroh ihram umroh itu harus ke mikotnya tanah halal niku lho. Ini tafsiran yang jero walaupun orang itu ada di dalam Mekah atau dari luar Mekah. Itu nek tanah halal umroh iki ngoten lho Mas.
lidhaqil waqti bi waqtil haji. Jalan kaji kuwi cara budal kaji wis nggih perjalanane wis cedhek. Cara kene wis upek wektune. Kuwi jek kon ning tanah halal dhisik. Rek no. Lanjut ke masjid. Wa afdaluhu ayil hilli ay biqaihi lil ihrami bil umrah al ji'ronah bi iskanil ain wa takhfifir ra alal afsahi lil ittiba rawahu Saikhani. Adapun paling afdolnya tanah halal untuk memulai ihram umroh itu adalah Ji'ronah. Tuh. Ada Pak niki? Tuh. Ada karena keganjarane. Tapi bayarnya padha ngeten iki. Yo ora no. Ngawur. Rumah sama angkutan kota ini cedek padha-padha iki angkutan kota. Ku sana yo ngono yo. Udah tadi bayarnya ya. Separone Kado tan Shopee ember karo separone. Lazada ngono, Pak. Kira-kira 10 banding loro ya. Piro, Pak? Tahu deh, ya adone ya. Ambek tutuk jalan-jalan. Jadi mikot-mikot yang disebutkan adalah abdulnya. Tapi Sing paling abdul kan ning kene di ya nggih, nilainya itu di pokok tanah halal itu adalah mikot, tapi yang abdul disebut-sebutkan. Artinya mikot yang lebih jauh itu lebih utama. Sama. Betul ya. Ngaji luwih akeh ya luwih apik. Jenengan wau wirang jangkah. Mubeng kok. Jadi mubeng adalah mubeng jadi rada-rada. Luwih adoh luwih akeh bensine. Pang wong Pandanarum ya. Ini Pandanarum. Bane tak uteran piro. Sujok lo ndak krungu salah kita sing diliwati. Krungu langsung jawab Waalaikumsalam. Ketok malah kesel. Kesel. Diri demetnya sedih kan. Tapi ngaji demet-demet ngrungokne. Ora ora. Apa? Oh nggih, al afsah dasare ittiba manut dateng perintah Kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh Saikhani. Wahia fi tariqit Thaifi ala sittati farasikha min Makkah. Adapun Ji'ronah itu jalan menuju Taif, ngono nggih. Iya, Jalan menuju diliwati lah arep nek tok buat kono. Panggonane mikot kuwi mengke ning jalan kuwi ngono. jalan menuju Taif. Lek arep Taif sampean Ora ngerti. nekah digorel Pak Logo. Ji'ronah itu jalan menuju Taif yang jaraknya yaitu 6 farsah dari Mekah. 6 farsah niku pinten kilo, Mas? Alah gur piro karo patang jangka muncul piro. Ane sinten kilo. Lah muncul piro ngono lho punjule lho. Jadi 6 farsah niku setunggal ping. Anti nyering. Jangkah to sing farsah. Pinten, Pak? Ya. Kode jangka muncul piro mbuh. Punjule karo. Ya terus yo. Takok, goblek. Langsung lho ya. Catet nang pinggir rasah golek neh. Iki ngene iki keterangan nang kene wis biasane enggak padha. Wis enggak padha karo anune. Kenyataan Nek mrene. menggo apa-apa. Biyane Mbah Harun Cabian kaji lho. Pripun Mbah kaji? Ora cocok karo kitab ya mesti. Mare le bayangne iki Wong kuno udah kaji. Saiki sang omah. Kali Nah, padha lho, Le. sandange omah nggih. Suki Arab. Oh. Kan becek taman semon haji. Jane iso budal sakine to Pak Le ya. Iso bebas kok. Kan promo lain kan. Terus enak ta iki. Lah iya. Kelas sepi ya.
Tapi kira-kira ya malah rada anu, kayak toa barangnya nggak bebas malah. Gak. Diatur kok. Wong Timur Tengah bebas. Enggak maksudnya diatur. Satu farsah niku 5.541 meter. Nah, kilo iki 5 kilo. 5 kilo. 5.541. 5 kilo setengah. Pinten 5 kilo 5 kilo setengah. setengah. 5 kilo setengah lek niki wau 6 farsah dadi 30. Wah mlaku sengklek. kene saka purong. 30 kilo. Kamben. Tapi dalam kamar mbak mobil serat ae. Ini panggung kerja, Mbah. Omahe Pak Haji. Ada kerja. Muncul ya. Betul loh ya. Tanah halal. 60 kilo. Tulung Agung. Mungkin kalau tanknya 36 wis kilo. Yang paling jedek. Yang paling mayar Tan M kuwi. Ayo jedek. Rong real. Lek tan mau pinten sak farsah nggih? Heeh. Ya gelis ya. 5 kilo ya. Kayak mesti ngliwati 6 kilo setengah. omah sing 5 kilo setengah. Wis witare wong Jawa. Kebetulan muncul seret. Oh, sanes. Nang dicatet ning kitabe ngono sak Nah, ngene. dicatat gen Oh, kita pene kok. Wayah di santri ke takon lah sak. Nanti tak golek-golek neh. Piro sak farsah piro? 5 kilo. 5.541. 5 kilo setengah punjul Pak. 5.000 541 meter. 5 kilo 600. 5 kilo 500 meter. Tapi sing gampang apalnya Mbah Google nya. Lah nggih. Bahasan Google ora digawa gogole entek kuotane. Ah iya. Repot. Mboten, Pak. Saiki ki marai kitabe untuk kitab kuning, kitabe PDF rata-rata. Mboten, Pak. Teng mriku wonten niku biasane jaringane mboten sami kali Indonesia. Di Google malah nggih mboten nyaut. Teng mriki Telkomsel teng mriku nopo? Padha ae. Oh, terusipun. Setelah Ji'ronah kemudian Fatan Imu li amrihi sallallahu alaihi wasallam Aisyata bi ihtimari minhu wa huwa al makanu alladhi 'indal masajidi al ma'rufati bi masajidi Aisyata bainahu wa baina Makkah farsahun. Kemudian tanah halal setelah Ji'ronah yaitu Tan'im, karena dasarnya perintah Kanjeng Nabi kepada Dewi Aisyah untuk umroh dari Tan'im. Adapun Tan'im itu adalah suatu tempat alladzi indal masajid, suatu tempat yang napa niki berada di samping masjid yang dikenal dengan sebutan Masjid Aisyah, ngono enggak? Oh, Masjid Aisyah. Ya, pripun mereka nek Masjid Aisyah atau pripun? Ya ini gue masjidnya ini bagian dia 3 Setat nih, salat ning kono terus biasane. Terkenalnya temerikon ku Masjid Aisyah. Aisyah dan barang. Yang mana bainahu wa baina Makkah farsahun, yang mana Tan'im niki dengan Mekah niki jaraknya 1 farsah. 5,5 kilo. Ya alun-alun Mriki alun-alun. Karang Tengah. Alun Tengah itu pas. Bisa mono. Ini antik ono. Mangklu ana ya. 5 kilo. Ini kalau ya rambo banget berarti gitu. Enggak. Itu maksudnya makanya kan kompasnya anu toh. Masjidil Haram. Ya Ka'bah itu kan. Karena ngene deh, cara Kayak kompasnya. Ana kene gak apa wis ngene. Kompasnya maksudnya jalan Makkah itu maksudnya kompas Masjidil Haram. Kono siang ya. Kacek pirang Dengan kayak itu uang. Kompasnya maksudnya dengan kata Mekah. Fal Hudaybiyah tu bi takhfifil ya alal afsah bi'run
baina tariqai hidata. Bi'run baina tariqai hidata wal madinati. Fi mun'atifin baina jabalaini ala sittati farasih min Makkah. Kemudian mikot untuk ibadah umroh yaitu tanah Hudaybiyah dengan membaca enteng ya-nya. Menurut qaul afsah, Hudaybiyah itu adalah suatu sumur di antara dua jalannya tanah Hiddah dan Madinah. Nama daerah ya, Hiddah ini. Nggih. Sumur yang ada di antara dua jalannya Hiddah dan Madinah. Dua jalan antara kita dan Madinah. Jeddah. Jeddah apa Jeddah? Maksudnya Jeddah. Jeddah ya, kota Jeddah. Jare kita. Itu Kak, nggih Kak. Kak Wegim. Kak. Kak ya. Apa sakniki malih Jeddah? Hiddah. Jeddah. Hiddah Kak. Kuwi Korea kuwi desa. Nama desa. Ngono ya. Fimun Atifin Malah kayak Korea tun. yang panggonan seminggu di antara dua gunung. Saiki paling serana. Rana. Wong biyen aja asli darane. gunungnya di jebol nah. Tapi kono anak masjid sing sik kono elek enak ya. Terus kowe anak masjid e sing lawas. Cuma di PH boga. Ala sitati farasiho min Makkah. Jarake Hudaybiyah ke Mekah itu adalah 6 farsah. Pirang 5 peng pirang atom ya. 33. Lumayan ya suwi Mbak Bis ini. Niki padha mek anu wae, Pak, sing pundi wau? Enggak ah. Jirona Corona. Atom ya Pak. padha 6 farsah niki. Ya, padha. Pisan kana. Lawan arai karo Corona ya lah. Lawan. Bener, lawan nih. Itu tengah semkat tengah-tengah antara nih lawan. Kalau ngalor ngidul nih tanggulan ngono lawan nih itu. Arai kan. Jadi dia tantem iki Mas. Nah. Itu 2 3 berarti 3 Wadali kali annahu sallallahu alaihi wasallam bada ihramihi bil umrah bidil khulaifati amal Hudaybiyati hamma bidukhuli ila Makkah minal Hudaybiyati fasaddahul musyrikuna anha. Adapun fasaddahu nggih bener nggih fasaddahu ya. Fasaddahul musyrikuna anha. Adapun urutan keafdhalian wau sing afdal teng pundi wau Jirona ini berdasarkan dikarenakan Kanjeng Nabi setelah ihram umroh di Dzul Khulaifah pada tahun Hudaybiyah, Kanjeng Nabi menyengaja untuk masuk ke Mekah dari Hudaybiyah. Kemudian orang-orang musyrik itu mencegah Kanjeng Nabi Mencegah Kanjeng Nabi untuk masuk ke Mekah. Biah ya iki. Jadi ini apa enggak afdal ya apa putih bau nggih? Jirona nggih. Jirona. Jadi ini Kanjeng Nabi pertamane ihrame teng mulane Dzul Khulaifah. Ngoten nggih. Terus dicegat malih gaser teng pundi? Dzul Khalifah apa kita masuk mikot Pak? Nggih. Nggih.
mangke mikot kaji. Lah kate umroh mboten niki. Ya wong sing Nggih, Madinah budale maksudnya kok iki kono. iki nama yang Abdul, iki katakannya Abdul. Nggih. Kan wong sing wis nang Enggak, itu nek sing Hudaybiyah berangi anu mikot yang Abdul. Kuwi nek terangi. Nek hanya mikot yang Abdul ngono lho, maksudnya yang Abdul nek umroh iki ngoten lho. minggu lak Dzulhulaifah kan arah wong sing teko Madinah. Nggih, maksudnya iki ngomongnya sing yang di atas tadi orang mikotnya umroh yang Abdul iki mungkin sebetulnya yang pertama Jirona, Tanim, karo Hudaybiyah niku. Iki terus nih. Paling jos dhewe Kuwi kan nggih umroh to, Pak. Lah nggih, padahal iki ngomongnya sing Abdul ngoten lho. Mana ning kene nek ya anau badha ekonomi bil umroh bil Sirona Hudaybiyah. Jadi yang setelah tahu umroh ke Hudaybiyah apa Hudaybiyah anu Hudaybiyah. Jirona. Bil Hudaybiyah pada tahun orang Hudaybiyah terus nejo masuk Mekah liwat Hudaybiyah. Maka sebabnya dijadikan Hudaybiyah mikot Abdul dalam sebab-sebabnya ngeten iki nemoni sebabnya niki ngoten. Napa kok di Abdul kuwi mengke ngoten Mbak sing pertama runtutan cerita. Nggih. Ahli fikih sing hafal. Lah nek ijma wae. Lah ya ahli fikih. Wong ijma yo ngono kuwi. Ngabal iki ahli fikih. Ya ora ana kados iku Abdul yo ora ana wong. Sing Abdul iki pakar-pakar. Ijma yo ngono kuwi ora ijma ora ngerti kowe iki. Wajib ora ngerti ora ijma. Ya, ngerti apa ora? Ayo golek ana. Kuwi wajib ngono ora. Ora ero. Ora ijma Ora enek. Kabeh wajib iso, kabeh mubah iso, kabeh yo piye? padha karo nakoso sulusadini. Ahli fikih ngarani. Iki anu ngadepe niku lho, anu Pak, terus Pak terangane. Terus nggih. Ngapa kok disebut ning ngono mengkae ngono? Pak. Kalau sing bingung niki lho Pak, mau kan dikatakan ning dhuwur Nggih. niku afdhole Jirona. Nggih. Tapi mbasan teng ngandhap prakteke Kanjeng Nabi niku teng Bil iki lho. Niki baru praktek, niki mah sejarah nyapa tekoe ulama yang Abdul. Alasane didadekne Abdul. Hudaybiyah niku lho. Dihukumi Abdul. Niku ngono kuwi. Niku alasan Hudaybiyah dijadikan Abdul. tempat yang Abdul Untuk mikot makani ihram. Analisa hukume ngono kuwi. Asal usul hukum. Analisis. Alasannya kan karena Nabi Muhammad setelah ihram Dari Dzulhulaifah. setelah ihram umroh dari Dzulhulaifah, Nabi di dalam tahun perang Hudaybiyah Nabi ingin masuk ke Mekah melewati tanah Hudaybiyah, kemudian oleh kaum musyrik dijaga. Alasannya seperti itu. Jadi malih peristiwa itulah dijadikan daerah yang istimewa. Pedoman bahwasanya Hudaybiyah itu juga sebagai ihram umroh yang betul. Kalau Jirona tadi tendensinya yaitu mengikuti hadisnya Kanjeng Nabi itu tadi, ceritanya Dewi Aisyah, karena sesuai dengan yang dikatakan oleh Mbak Imam Hadi. Kalau Tanim alasannya kalau Jirona kan tendensinya dikatakan sebagai Abdul Mikot karena mengikuti terhadap hadis yang diriwayatkan Syaikoni. Kalau Tanim sesuai dengan perintahnya Kanjeng Nabi terhadap Aisyah. Kalau Hudaybiyah yaitu tadi ceritanya. Nggih. Itu Jadi namun asal usul. terus niku jenengan terus nek iki enggak sak anu sampai teko burung niku. Wedhe niki alasane li annahu niki nerangne tentang alasane Hudaybiyah didadekne mikot ngoten to niki. Abdul niku. Yes, bon. Kalau baterai mau bahas kok koyo sampai sing dhuwur, kaya cek bingung. Bon. Fa qaddama Syafi'i ma fa'alahu thumma ma amarahu thumma ma amara bihi thumma ma hamma bihi. Iya, sane. Kemudian Imam Syafi'i niku mendahulukan apapun yang telah dikerjakan oleh Kanjeng Nabi.
Jadi yang paling afdal itu yang memang Kanjeng Nabi mempraktekkan sendiri. Ngoten nggih? Sumama amarobi, kemudian urutan berikutnya yaitu apapun yang diperintahkan Kanjeng Nabi. Berarti sunah fi'liyah. Nggih. Ingat lho, nyato kok kan ya tatip to mengke. Nggih. Abdul nyato kok dirona. Tapi karena Kanjeng Nabi melakukan. Serien. Niku kan paling afdal jirona. Lah nggih, malah Prakteke Kanjeng Nabi sing pas niki wau kok praktek keng dil Dil Khalifah apa padha dil Khalifah kali jirona? mboten. Jirona nyapa to kok jirona? Kok digegek jiro. Nyapa kok Imam Syafi'i itu mendahulukan jirona yang paling afdal? Kan tatip to niku. Karena diambil Kanjeng Nabi melakukannya. Enggak perintah loh niku. Perintah niku kan perintah apa Kanjeng Nabi melakukan langsung dari tanah itu. Terus yang kedua, kenapa kok memakai apa tankin? Karena Kanjeng Nabi perintah kepada Aisyah, maka dijadikan apa Abdul yang kedua. Yang ketiga, nyapa kok Hudaybiyah menjadi Mahamawi. tertib yang tiga Abdul karena HAM. Siji dilakoni, loro diperintah, telu cita-cita. Lucu ngono. Pun ta mana nggih Abdul tatib. To niki kula sing pagajakan niki lho Pak. Niki kan prakteke napa niki? Kok kaya bendek wonten lho. Mau kan Kanjeng Nabi sing pertama sing dicegat wong musyrik niki lho. Pertamane Kanjeng Nabi nek ihram Bidil Dil Hulaifah. Khalifah. Lah ternyata Ama Hudaybiyah di tahun nggih. Hudaybiyah kuwi to, perjanjian. Ini kan otomatis kan Kanjeng Nabi prakteke kan ketoke kan Qadil Khalifah. Mboten iki ba'da ihram. Ihrami ba'da ihrami sakwise ihram. Tapi ihram bil umrah lho Mas. Ihram bil Badan Lah, ihram ihram haji. Sawise ihram haji. Nggih. temane sik nang itu. Temane ning kono kuwi iki ihram apa kan? Maksudnya ngene, menjadikan apa ulama Hudaybiyah itu yang terakhir Abdul, yang ketiga maksudnya ngoten lho. Nggih. Kuwi iki ning kene njiko Teko hame Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Nggih. Ketika ning kono Mekah ingin Pengen masuk ke arah sido lho. lewat Hudaybiyah, tapi lewat kono Mekah sakwise ihram, niat ihram dari Kulaifah kan tau gitu, di Kulaifah. Aku jalur karo daerahe malah iki yo. Terus dinae Iki sing dibingungke. Ketika meninjau jasa pelapan bangsa Ikram Mikil Umroh di Hulaifah dengan Jirona Lil Itbaq Rosyekoni kan benten toh Pak. Lah pertanyaannya niku Jirona dengan Dil Hulaifah itu Apa padha? apakah sama? Padahal kan nek cara kan prakteke sing napa? Nerangane Hudaybiyah kan sing praktek Kanjeng Nabi piyambak teng Dil Khalifah. Tapi ternyata sing afdal kok Jirona. Pertanyaane napa padha ta? Dul Khalifah bir Ali Pak Bro. Yang Spanyol iki. Kuwi maksudnya Kanjeng Nabi rencanane mlebu Mekah lewat Hudaybiyah. Gagal kalau akhirnya perjanjian Hudaybiyah. Sik cobi Dul kula sing Khalifah bir Ali. sing pengen ronos iki lho. Faqat damas Syafi'i ma fa'alahu. Lah, siji. Nah niki ma fa'alahu niki sing pundi niki? Isine sing Nah isine sing pundi ngoten lho. Jirona. Lagi Jirona tan'im ma'amarohu. Hudaybiyah ma'amahu. Terus Jirona dikatakan sebagai Abdul pertama niko nggih. Kanjeng Nabi lakoni sesuai dengan apa yang dikerjakan Kanjeng Nabi. Ma'fa'alahu. Makanya kan fakot dama Asy-Syafi'i. Fakot dama Asy-Syafi'i, kenapa Imam Syafi'i menjadikan Jirona sebagai kodama? Itu dikarenakan ma'fa'alahu Kanjeng Nabi mengerjakannya, prakteknya Kanjeng Nabi itu dari Jirona. Terus kemudian kenapa tan'im itu dijadikan sebagai yang nomor 2 ma'amarohu? Kanjeng Nabi merintah Aisyah wau. Nggih. Terus kemudian Hudaybiyah kenapa? Karena hamal. Cita-citanya Kanjeng Nabi.
runtutan ceritanya kenapa ketiga tempat tersebut seperti itu. Jare sampeyan ora. Tapi kok mau nyapo? Urutan gaji lah. Foto. Rong-rong-rong-rongnya wangel. Nah, mereka kota Mekah dinae ra genal ya. Wae Mas Yusuf jane wayang kae. Daripada ribet iki saniki pun enten anu pemandune ya. Oh, nggih. Terus sebetulnya paling boten ketahui. Malah turu lah nek mandun. Wis kaya wong kali songo. Wis mandun. Saniki manut kali pemimpin. Pemimpinnya pas blonjong pisan. Ya ki mbok menawa awakmu ki memara ilang katut apa seneng kono. Ora jawane ngono. Jane sampean muncul ngono. Hah? Sampeyan muncul kok kono. Kan tadi wis sadar enten mata. Apa dengenane ya? Nggih, tapi lek jenenge wong muncul mbok dipatokno kan jelas genah. Oh, nggih ngono, Pak. Jadi masalah haji itu kan kadang-kadang enten sing budal niku mandiri. Nggih. Cara mandiri kalih sing derek Pak sepeda ya. ambek sing derek KBIH. Ah, siji. Misale ngoten niku napa nggih memang napa nggih? Ada perbedaan. Ada perbedaan apa memang penak sing pundi sing sampun-sampun menurut sing sampun. Ya sampean budal ning Wali Songo budal dhewe terus karo rombongan sing ngumpul. Ora tak digambane. Kuwi ngono. Gambar ngono. Tapi sing Ning wis-wis Surabaya budal dhewe Pak Sepur, sing wis-wis mandiri. iki kadang ya ngene lho. Sing mandiri kadang krono ning kono ya sik pisan. Tak bisa Bisa dia dibuang ning KPIH. Ya lek sing duwe perasaan iki ya isin. Sing duwe perasaan ya kadang ya bolone sing melok KPIH wi kadang nggih rasan-rasanan. Akhire kacil. Ada ono ngaji. Ngono ra gelem melu anu koncone ya kako. Yen aku Are ngeten Kang. Sing terus jelang sing enek. Ora karo lho terang. Haji wis enek manasike. Diuleg iki karo Jregor Indonesia. Sampeyan temen kuwi. Enggak. Aku kan yo Sing disampe detail iki Jregor Indonesia iki lho. Dadi aplikasi diane liyane mbok negara liyane. Jane lek marai manasik ya padha ya antara Kemenak karo anu ya padha. Cuman ning kono ya asline mek ger lek ning KBIH iki bolone iki wis kadung akrab karo Indonesia iki dadi rada penak. Nek sing mandiri lek ilmune ndak mantep tenan ya akhire ndaan wil akrab. Maksudnya pun mandiri itu napa sing Kemenak niku Pak? Napa pun? Kuwi sapa kuwi kancamu. Daftar- Nah, daftar- Nur Kolis kuwi ngluyur karo perawat to kuwi. Nur Kolis ya roh itu siji. bareng aku ciu. Lah iki cek Roh aku. Lah iki cek